Nek jare nek wong lemu iki anget. Ini jenengan lemu napa kuru? Jane 11-12 yang titik. Lagi ini oleh mbok rasio sakare wong lemu ya. Ngono iki jenenge iki nandake nek wong iki seneng ayem tentrem ngono lho. Berarti kowe ayem kowe. Iyalah. Wah, oh, ayam ya guyu sumeh kok kepiye ngono. Lah nek kuwi wis dadi watakku. Iya. Nek kon guyu ki mbuh, aku nek ora lucu ya ora guyuno. Apa iya? Heeh. Ono bengi nyok guyu dhewe kae ngopo kae? Aku sok ngopo ya? Entek obate. Obate. Nek kula nek mijet milih lho. Lah, milih ngendi? Ya jenengan milih ngarep pemburi tengah ndur apa ngisor? Lah nek aku ya mijet ya. Piye? Gusti. Nek kowe kok nek pijet aku ya ganti pijet kowe. Piye? Ayo. Kan aku enggak sakit. Lah nek justru ora lara kuwi kok kan digoleki larane. Ya ora tak biak-biak mesti ada sing lara. Lah iki lho. Pijet kok biaki biak apa? Lho maksud iki, maksud e kena wong pijet ora dadak kerambai awake sik wo iki dibiak. Dadak dibiak e maksude kaya biak apa? Kene mesti didemok kene iki anggere anget iki wo iki rada lara. Kok medun meneh lah kok rada anget meneh iki lara meneh. Monggo ngono aku anget kabeh lho. Apa iya? Iya. Waduh. Nek jare nek wong lemu iki anget. Kene jenengan lemu napa kuru? Jane 11-12 yang titik. Lagi ini oleh mbok rasio sakare wong lemu ya. Ngono iki jenenge iki nandake nek wong iki seneng ayem tentrem ngono lho. Berarti kowe ayem kowe. Iyalah. Wah, oh, ayem ya guyu sumeh kok kepiye ngono. Lah nek kuwi wis dadi watakku. Iya. Nek kon guyu iki mbuh, aku nek ora lucu ya ora guyuno. Apa iya? Oh, nek bengi nyok guyu dhewe kae ngopo kae? Aku sok ngopo ya? Entek obate. Obate. Ya nembang Mbak Tatin. Iki wonten pamundutan menapa? Ya niki wae wonten pamundutan capek gunung saking Bapak ingkang hamku gati sing ngersake. Ngoten. Nggih, lah bapake pundi? Wah, bapake ten Jakarta mriko. Waduh, lah iki nek arep njaluk terus piye? Ayo muga-muga Bapak Haryo kuwi ya iya. Paling boten jawel-jawel kacane ngono lho. Paling boten kan salaman ngoten lho. Oh, salaman. Lah saiki iki salaman ora kudu ning ngarepe anu-anuane ora. Lah terus piye le? Salamane saiki cukup HP ngene iki wis iso salaman. Oh iya, berarti kok wong salaman kuwi nek kowe sing kok karepke mesti salamane karo ana sel-sele. Iya lah. Lagi. Saiki sel-sel iku ora kudu wujud. Wujud apa? Ayo ana nomor rekening barangnya langsung mak telutik lebu glunting ngono kuwi angka iso dadi wujud tok. Iya lah. Ketoke aku kok ngono kuwi ya. Wah. Nek kowe anu bae cash wae. Lah piye? Oh lah, ana mak klunting ngono kuwi kok langsung dremis jaluk. Nggih, minangkani pamundutan menika lah. Kene iki ya lumayan iki, Mas. Lumayane pripun? Kok jarene ana entuk didelok. Endi? Lah kuwi kok. Bola kok iya to. Walah ya. Ya men lho gur wong 10 wae kok didelok. Lah ya aku isin no. Lah wala pokoknya ini diisin. Ya duwe sithik lah. Wow. Kaya ngono kok diisin. Dulu saka Pak Suryane iki wong iki galake ra mekakak turu. Wis. Nggih pokoke sugeng dalu, sugeng midhangetaken menika. Ucapke selamat kagem eh ora selamat ding wong durung ijab. Lah piye? Ya muga-muga ya sesuk sukses. Sukses. Ya. Sampai hari-harinya lancar sedayanipun. Nggih, karo ngaturke gunge panuwun kalian Bapak Haryo Suseno, Pak Suseno Haryo sinten wong? Pak Seno. Nggih, Pak Seno. Nggih, matur nuwun Bapak Seno, sampun pitados kalian kula kalian kanca-kanca menika. Sekar anom. Nggih, sekar anom. Nggih, sekar anom menika. Jan kok le ijik do muda-muda ya. Wah, muda kabeh. Do isih anu isih iki ki mati kabeh lho, Tin. Lah mek kono. Eh salok do ora diuntuki. Nggih, maksud kula modho niku nak niku nek biasane kan cah cilik iki rung tukul untune ngono lho. Oh. Berarti kuwi kok anggap cah cilik. Iya ning nek iki cah cilik ning medeni. Iki cah cilik nek diseni lho kuwi.
apa aku nek jaluk mie ya tobat. Mbok sak durunge kowe kepiye kae mbok mie aku. Apa? Maksud e iki gawe kaku wedang ngono lho. Nang ngene iki nang omahe sapa? Omahku. Ana bojomu ora? Men lho ya iki rada budek kae. Rada sudah rungon ngono lho. Mbak, engko nek njaluk rasah gelem ya, Mbak. Apa ngono? Wah, sempleng ae. Golek liya. Wah, wani? Wani? Ayo. Satu brutu-bruke. Entuk. Paton entuk. Ora ade nggur guyon ya, Mbak. Nggih. Sini ya wedi. Gayamu. Iki uga di anu Mbak Tatin. Pripun? Di anu tenggone kali Pak Lurah Terong. Oh nggih. Ingkang pundi? Mangajeng. Oh, lha niku Pak Lurah. Sekendalu Pak Lurah ketutupan cagake dadine ora ketok. Ya, moko jak duit ya Tin. Hah? Kuwi jak duit jos iki. Duit nopo? Sakniki wae apa piye? Ya, wae iki anu minangkani kalian Bapak Suseno wau. Oh nggih. Nggih. Mengko bawani lho iki. Tapi kudung bawani. Bapak. Dendengane nggih, Bapak. Nek karo aku rada seru, soalnya rada sing semangat ngono lho. Ketoke semangat dadi proto. Oh. Ketoke brengose bareng wis dikerok ya. Kok ini gayeng sesak aku diundang nih ya mas? Siap. Gratis lah aku ini gue bensin nih padake.